Yuk Mas Solikin. Wasik. Ngon goleki kot abote kepengin ketemu nadyan abot tak lakoni mung nuruti karepe ati sing prasaja aja kangen gelati aku ora bakal godeli Mas Solikin pripun sindane ten mriki lho lah nggih hae kaya ngene lelakonku ngomong piye kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe gelo ati saklawase Sukolana bersama dengan Sukolana Campur Sari Kopi Taruh biasa didik kokil tuwe kokil lele Basilis monggo Basilis dengan tinggon ku goleki pot-apote kepengin ketemu nadyan abot tak lakoni mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe teko ninggalake aku kaya sumandal atiku lo tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno kaya kondo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli diengki bablaske wisa tresno permintaan dari panitia yang pakai peci mengke mriki monggo kaya ngene lelakonku ketemu
larase pokoknya sekolah laras ki. Yang punya wis tresno monggo tidak mriki. Sone AJS iki dina iki full horeg. Oh, horeg ya. Pergi wis ya, ora saya. Kalau bose dhewe jebol benekke ngono ae. Iya, tuku meneh kok benekku. Tambahi lo cang-cang. Yo. Pengkase slow. Tak trimo lakonku. Baji sinten iki?
Mas Agus. Oh bagus. Mas. Ika Bu Haji ditenggo lagunipun apa? Oh pamit mulai. Mas Bagus, Mas Amin. Oh Amin. Heeh. Urung ta. Nyanyi. Monggo. Monggo. Wong bagus tenan iki. Nom-nomamu kan biyen ngene iki to, Ge. Gak gede dhuwur gak aku. Ora. Cilik aku. Mengkeret berarti. Heeh. Aku namane cilik ya elek ngono ya ireng ngene iki. Lah iya. Kono kan ganteng. Saniki tambah ganteng nggih bokil nggih Pak nggih. Ayo. Heeh. Yo, nunanu. Setepan Monggo Mas Amin dan Mas Bagus. Sesak mlebu sedeng. Foto ora. Lah timbang foto karo Bagus, mending foto karo iki. Ya Gus ya. Hah? Bagus sing ngendang. Lah ya mending foto karo iki. Foto sik. Mas foto sik ngono lho. Lah timbang foto karo Iku dipirsani Ibu Haji nek mboten penak. nek mboten ngersake lagu napa? Lagunipun apa? Kula niku mboten nyuwun duit. Delok mau apa, Gil? Hah? Nyawer alhamdulillah, wedene gak nyawer ora apa-apa, Gil. Rokok ya ditampa lho. Nah, ora kok barang ditampa to. Oke, siap baik. Napa melih Mas Bagus? Mas Bagus napa melih? Lagu-lagu napa melih? Pak Dimin monggo napa lagu dipun napa melih? Sampun apa dereng? Lagune Cah Nom ya iso, Bos Witonolo apa Kusuma Rock ya Wijaya. saged. Lagu luar ya iso ya, Mas. Heeh. Timur barat-baratan iso. Oh, alah. Spesial Mbak Nova. Oh, kayak lagu sing apa iso kae. Ditekke sik ya. Oke. Nonano. Setepan ditolak ring siramu Kowe ra mikir ta, Bre? tresnaku bakal kinowo mati. Iya. Iya, pripun Mas, sampun.
kiri Najan kingsul nanging ora malah dadi alati mulde ngati raja tresno timbul mas Wonogiri ya wong minel sing bisa tak tresnani timbul mas ngati raja oleh kemul malah entuk saya tresno Ojo nganti raja wae gel aku kene ra kowe aku ora gelem lu ayu pisan-pisan kene batu pokoke yo nguyati bukan mati eh kancing indah disepan waduk gajah mungkur Wonogiri senange atiku yen nyaman waduk gajah mungkur tansah katon asri sarsaya tino pikuken sing palasin padha numpak rauh senange atiku rasane nganti ora krasa wayahe wis tangi timbul de ana kiri Nadyan kingsun nanging malah merati gel ala-ala timbul de weton batu Nadyan rai kingsun ora bisa dadi Wonogiri adyan kingsul nanging saya merati Diyati Diyati oleh kemul nanging malah entuk lemu Ora ngono. mundak pirang kilo to Dik Aku ki mundak 3 kilo, Mas.
cang. Duh Gusti moga paring pangapura bebrayane bisa mulya yen sliramu bakal ora sidra. RCS Audio Dana Production. Spesial kagem Mbah Senen ki yo. Ayo yo. Ayo yo. Ayo yo. Sewindu tak tinggal lunga ora krasa atiku nelongso saben dina sing tarasa rena wangi katone netra tekan omah atiku gelo yen sliramu citra ing janji apa tenan lakonku jroning urip aku tanpa guna Inang karo ngilu lara tenan hatiku nelongso batinku saben dina mung ngelamun dulu yen kelingan ati mbok piloro ngopi Pak De Kasdi. Duh